Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya monggo sareng-sareng mos napa menjiwai ibadah terus kitab ibadah niku termasuk kitab sing dados idolane panutane Sayyid Ali ya sing gadah Sahihul Simpit. Alhamdulillah utawi sakabehane puji lillahi kagungane Allah al-Qawi kang kuat al-Ghalib kang menangan niku maknane ora tau kalah sing kersane Allah mesti terjadi wa wa ghalibun ala amri al-wali zat kang banget sayange banget ngurusi maksud wali ku sayang utawa ngurus nggih maknane darane waliul amri sing ngurus urusan apa sing ngurus urusan at-talibi turzat sing nuntut sing golek misale Allah talibun laka khairan Allah yang menuntut kita supaya kita melakukan kebaikan. Jadi at-talibi zat sing ajak-ajak atau sing nuntut. Al-baisi zat sing nangekno sangka kubur. Bais sing sangka kata baksu. Al-waris zat sing maris. Jadi kowe kok ben nak mati wis kabeh bali ning Allah. Inna nahnu narisul arda wa man 'alaiha. Al-maliki zat sing paring. Ini bahasa Arab peparing minha. Jadi ana wong nak untuk beasiswa, ini bahasa Arab sakniki napa minha. Dadi untuk peparing. Asalibi kang iso dedel sing iso ngilangi nikmat. Jadi Allah ya apian, tapi nak kowe saenakmu dhewe Allah nganggo status salib yang bisa menghilangkan nikmat itu napa? Salib bisa menghilangkan nikmat itu. Alimil kaini Allah zat sing pirsa barang sing ana. Al-kainu isim fa'ile kana yakunu kaunan fa huwa napa kainun barang sing ana. Wal ini lan barang sing terpisah. Jadi meskipun sesuatu sudah terpisah dari Anda Allah pirsa. Jadi kamane barang sing sepele sekalipun yang keluar dari Anda Allah pirsa. Nafas untuk apa? Kowe ngidu kanggo apa? Yang keluar dari fisik kamu apa? Semuanya Allah pirsa. Wa zaili lan pirsa barang sing ilang. Wazaiki lan barang sing budalan. Yusabbihu maca tasbihu ing Allah apa al-afilu barang sing ape surup. Afil manane sing ape ilang ape surup. Mangane dari Nabi Ibrahim inna la uhibbul afilin. Aku ora seneng barang sing iso ilang. Wal ma'ilu lan barang sing condong sing wis miring ya maca tasbih ning Allah. Wa tali'u lan barang sing muncul. Lane garene tulu usyamsi mergo muncul fa wa tali'un. Wal gharibu lan barang sing surup. Mulane darane hurufus samsi. Wa wahidu lan ngijekno mentauhidkan ing Allah sapa annatiku wong sing ngucap wa suami lan sing meneng. Jadi wong saleh-saleh iku ngomong tauhid, nak meneng ya mikirna napa tauhid. Ora kaya wong fasik ngomong urusan dunya, meneng ya mikir dunya. Wal jamitu lan barang sing atos kaya watu barang kabeh ya maca tasbih wa itu lan barang sing cair kados banyu. Sangka kata zaba ya zubu dauban maknane barang sing napa cair. Yadribu dadi gerak doroba maknane gerak. Doroba iku lafaz sing maknane paling akeh. Mukul ya doroba gawe napa doroba kados napa innallaha la yastahi ayyad riba maknane ayyat ala napa ayyat ala. Allah itu tidak malu ketika harus membuat percontohan. Iku Quran ngendikane napa ayyad riba napa. Ya diribu dadi gerak, dadi beraktivitas. Di adli lan adli Allah asaki barang sing menang. Wa yaskunu lan dadi tenang sifat di sebab fadhole Allah sapa adribu wong sing aktif, sing gerak, sing aktif. Jadi gamane manusia yang aktif kadang menang ya mergo fadhole Allah, engko gerak ya mergo fadhole Allah. Jadi gamane kowe menang ning kamar ya kersane Allah, ki gerak ya kersane Allah. Atas napa walahu masakana fil laili wan nahar. Dadi kowe nak sakana li kersane Allah. Tapi Allah ngendikan wa walladzi yatafakum bil lail wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Dadi kowe aktivitas ya kersane Allah, kowe gerak ya kersane Allah. Termasuk goblok kabeh ya kersane Allah. Ngene rasa mbok kedingin teman-teman wong goblok ya kabeh kersane Allah. La ilaha illallah. Hakim bonute Allah udah sing bijak. Azhar kang ngetokno sapa Allah dadi ahikami ing keindahan pira-pira hikmah Allah wal ajaib lan Allah sing gawe pira-pira keajaiban. Dadi Allah super gawe ajaib.
Wong kere melarat randi duwe elek apa yo rabi iso seneng mergo Allah iso gawe keajaiban. Nak ganteng terus duwe akeh guyu pantes ora ndek apa nak guyu kok bianter. Nah, iku Allah kabeh sing kersakno. Iku ajaib apa? Ajaib. Lalu nak anak presiden guyon iku cek biasa, anak iki gede guyon biasa. Ora wong mapan guyon biasa. Iku melarat randi duwe. Dene sarung tok ora kober kaosan tapi nak guyu. Kok banter napa? Nah, iku keajaiban apa? Allah bisa ngatur konstruksi komposisi dengan segala keminimalan tapi Allah bisa ngatur sedemikian rupa supaya tetap tertawa lepas. Oh iku ya rada angel modifikasine rada angel. Tapi Allah ala kulli syai'in qadir. Ini tetap bisa wae. Kok Allah tetap annahu adhaka wa abka. Allah zat sing maringi guyu. Mbok kowe melarat kaya apa tetap Allah punya cara untuk bikin Anda tertawa. Wa abka dan Allah yang bisa bikin kalian nangis. Mbok maju kaya apa Amerika, kaya apa teknologi canggihnya, dibingungno satu musibah yang nangis tenan wong Amerika wong Eropa. Sementara Indonesia rapati canggih, santai kan wong. Bengak. Mergo Allah ketika punya sifat pasti ta'assur, pasti terjadi ning makhluk. Allah ngendikan adhaka bisa bikin orang tertawa, abka dan bisa bikin orang menangis. Mulane apapun kondisi kita ya iso guyu ya iso nangis. Ya semono pangeran kersane. Mane nek ana santri guyu mbarno iku asarun min asari rahmatih napa? Asarun min asari rahmatih. Wis kebayang ngono. Allah iku sangat mampu gawe fitarti pihadil kualibi ing dalam nertibno susunan ikilah pira-pira alam raya. Bagaimana kolab tu haikal tu alam fisik. Allah lah yang mampu sedemikian rupa ngatur ketertiban alam raya ini. Ngatur galaksi sedemikian rupa, matahari di sedemikian rupa, rembulan sedemikian rupa. Mulai diatur hakiki sampai sing finazuril aini. Kalau tak warai benda di wong alim, ya dunia itu mesti ono loro. Ono hakikat, napa? Hakikat itu manusia dipasrai akal, napa? Dipasrai akal. Tapi manusia itu ya kedikte atau terkooptasi, terbatasi oleh nazarul aini dalam pandangan mata. Karena manusia itu menganalisis dua hal sekaligus yaitu hakikat dan zahir. Nama hakikat dan misalnya gini. Rembulan itu pernah enggak gerhana? Ya enggak pernah. Rembulan ya tetap rembulan, bentuknya enggak pernah terkurangi. Ketika gerhana ya ora terus dipangan apa? Buta terus ditutuki kentong ben butane ngire iku ya ora ono ngene iku. Tapi ada satu sistem di mana rembulan terhalangi pandangan ke kamu. Karena terhalangi itu terus ketok gerhana. Kemudian orang menyebut itu gerhana. Itu jenis nazaril aini. Hakikatnya rembulan tetap seperti semula. Surup yang ngono, hakikatnya matahari itu enggak pernah terbenam di bumi. Karena matahari akbaru minal ardi. Jadi tidak mungkin matahari tenggelam di bumi. Tapi secara pandangan mata, matahari tenggelam di bumi. Berarti ada hakikat. Ada nazarul aini, sudut pandang yang dilihat. Karena manusia itu punya dua sisi, maka ini penting. Nah, pentingnya adalah supaya orang itu nak didelok ya ora mesti iya, nak iya ya ora mesti kena didelok. Kaya Allah zat sing wujude hakikat. Bahkan Allah itu wajibil wujud, tapi ora kena didelok. Kadang barang ra wujud malah kena didelok. Kaya kasaro bimpi ati yahsamu dzum'anu napa ma'a. Ono fata morgana dari jauh kamu kira itu air ternyata sama sekali tidak air. Nah, di sini ini jenenge Allah sing nertibkan itu semua fitarti bihadhil qawaid. Nah itu dasar ilmu tafsir ya dasar napa ilmu tafsir. Mengenai ilmu tafsir niku nak barang ra hakikat iku diisnatno ning ar-ra'i eling-eling ya napa ar-ra'i yang melihat ya ra'in bahwa ar-ra'i. Misalnya gini. Ketika Dzulqarnain berjalan ke arah timur, ya. Dzulqarnain jalan ke arah timur. Ketika Dzulqarnain jalan ke arah barat. Iku Allah istilahno ora kok faiza asyamsu ghoribah. Kemudian matahari itu tenggelam. Itu mesti salah. Salahnya mergo hakikate matahari ora pernah tenggelam. Tapi di istilahno Allah wajadaha taghrubu. Maka bahasa yang benar itu ra'aitu syamsa taghrubu. Kamu enggak boleh mengatakan asyamsu ghoribatun. Itu salah. Karena kalau kamu mengatakan matahari tenggelam itu salah. Karena itu ngomong hakikat. Jadi kalau ra'aitu syamsa taghrubu saya melihat matahari tenggelam. Ai fi nazaril aini dalam pandangan kamu. Tapi hakikatnya orang tahu tenggelam. Lane Allah nak barang ra hakikat itu diisnatno ning ar-ra'i yang melihat wajadaha taghrub alam taro qul ara'aitum karena ndak menyentuh hakikat.
Paham ya? Enggak menyentuh hakikat. Namun jadi itu misalnya aku kayak wong-wong darani kuwe, wah santri-santriku do hafid, fi ru'yatihim, utawa fi dzannihim, utawa fi yakinihim al-khati, dalam kesalahan yang salah, keyakinan yang salah. Iku ora hakikat. Jadi misalnya kita koi, apa saya itu hafal Quran, ra'aituhu hakadha, kok muni huwa kadzalik keliru, nak huwa kadzalik yang ngomong hakikat. Dan itu pasti salah. Yang benar kok azunnuhu kadzalik utawa ra'aituhu kadzalik. Ya ketok. Enggak lah. Mulane Allah ora tau ngendikan srengenge iku surup, tapi ngendikane apa? Wajadaha takhru Dzulqarnain menemukan matahari dilihatnya sebagai yang tenggelam. Wajadaha tatlu Dzulqarnain melihat matahari dalam pandangannya tatlu terbit. Karena hakikatnya matahari tidak pernah terbit, enggak pernah tenggelam, tapi ada sistem putaran bumi yang kalau kamu di atas darani ini siang, kalau kamu di bawah darani apa? Malam. Iku hakikat. Jadi dunia mesti ana hakikat, ana zahir. Ya ana zahir jenis fi nazaril aini. Lamane Allah kadang ngendikan wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alaih. Allah itu zat yang menciptakan langit dan bumi dan yang menciptakan kamu semua. Dan ketika Allah mengembalikan kamu semua lebih mudah daripada memulainya. Itu aifinadoril aini karena mengembalikan kamu kowe mate jadi lemah, jadi debu. Artinya apapun itu kamu ada materinya, materi yang bernama kamu. Paham ya? Sekarang meskipun sudah jadi debu. Ketika Allah mengembalikan kamu jadi kamu lagi, ketika yaumul ba'tsi ada materinya kan? Nah, di mana-mana menciptakan dengan ada materi lebih mudah ketika memulai dari sama sekali enggak ada. Paham ya? Jenis finazoril aini menurut pandangan kita. Tapi iskalnya satu, Allah itu la yata'assaru alaihi syai'un. Allah itu tidak pernah semua sulit. Semuanya sama di depan Allah kun fayakun. Maka fi'lullah wahid, fi'lullah. Jadi Allah gawe gunung sing canggih gawe kowe sing cilik ini padha wae. Kun ya dadi kabeh. Tapi finaziril ini tentu menciptakan langit bumi lebih ruwet timbang menciptakan kamu. Yaitu disebut la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Finaziril aini atau finaziril makhluk apa? Finaziril makhluk dalam pandangan makhluk. Wa illa inta Allah semuanya sama karena Allah cukup kun fayakun. Jadi Allah gawe wong Arab sing bangir mbek kowe gawe pesek iku padha wae. Kun dadi kabeh. Ora kok terus gawe wong bangir luwe angel-angel gawe kowe cara nurutane. Nak wong bangir iku kan ngambil nafas gampang. Gawe kowe ku angel. Pesek iku nafase piye? Kon kok angel kan. Terus ra di dhuwit kok iso seneng piye carane kan angel. Tapi Allah ku kabeh gampang pun bae. Untuk bojo elek iso seneng ku angel gawene angel. Kang mbak-mbak untuk bojo elek ora ngerti dia seneng ae. Lha ku butuh kekuasaane Allah. Mestinya kan kecewa terus. Lah ya seneng. Galah darani bojo elek ku unik. Dadi ora kok darani elek tapi apa? Unik. Itu pangeran. Lho kabeh pangeran. Zaman delok wong Afrika, ratu kecantikan Afrika. Kowe delok bingung. Ngono kok paling ayu-ayune nang ndi. Tapi Allah bisa mendesain orang Afrika sepakat darani ngono iku paling ayu. Ora gak pikiran guys iso. Sing delok kene bingung wong Indonesia. Padha mungkin ratu kecantikan Indonesia didelok Afrika yo bingung, putih cempek darani ayu-ayu. Tapi itu Tuhan bisa bikin semuanya. Ya eling-eling ya, pokoknya yang ilmu tafsir ana kok sesuatu itu kadang dingendikan Allah fi nazaril aini, kadang merujuk hakikat. Kalau merujuk hakikat ya innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Enak menunjuk zahir ya ana akbar, ana ahwan, ada yang lebih mudah, ada yang lebih sulit. Paham ya? Tapi kabeh iku ilmu zahir, nggih napa ilmu inda wa iku sawa, napa inda wa iku sawa. Padha saiki cara zahir wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku zahire nabi akhir zaman, nggih zahire. Hakikate ora, Nur Muhammad itu ada sebelum Nabi Adam. Paham ya? Karena itu master, napa? Master. Kalau ngene lho misale, aku gawe wayang. Ya aku gawe wayang terus misalnya aku gawe cerita Joko Tingkir, misalnya Joko Tarub. Mesti kan sebelum itu gawe sistem kerajaan, terus gawe proses Joko Tingkir lahir. Padahal tujuanku itu gawe lakon Joko Tingkir, tapi kan sebelum itu saya harus bikin sekian skenario. Baik tak gawe sistem negaranya, tak gawe semuanya terkait. Padahal mau aku kepengen nunjukno suatu saat sing mimpin wong sing jenenge Joko Tingkir.
Ketika aku gawe wayang seperti itu, pikiran saya pertama kan tentang Joko Tingkir. Meskipun skenario harus bikin negara dulu, mbahnya dulu, buyutnya dulu. Ketika Allah sangat mencintai Nur Muhammad, sebenarnya Nur Muhammad itu dibikin dulu. Tapi Allah dari awal merencanakan itu hidup di akhir zaman. Maka dibikinlah mbahnya dulu, buyutnya, sampai Sayyid Abdul. Kira-kira ngono analoginya, paham ya? Analoginya seperti itu. Kayak kowe desain di bangunan. Itu kan kamu tahu, sebetulnya pertama itu yang kamu bayangkan itu bangunan seperti ini. Kemudian mau tidak mau harus ada yang dibikin dulu. Tapi sebetulnya ada master yang dari awal itu yang paling kamu inginkan. Kayak gue gawe cerita ning film atau cerita ning pewayangan. Misalnya tentang Joko Tingkir, ya Joko Tingkir itu lakon. Nah, Gatotkaca ya Gatotkaca itu lakon. Nah, Allah ngersakno alam raya ini lakone utamane itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah tahu secara zahir harus dibikin di akhir zaman. Tapi hakikatnya Nabi itu sebelum Nabi ada. Nah, analoginya kira-kira. Jadi kalau saya sekolah kok wong modern, apa cerita ahli sunnah Nur Muhammad apa ora. Ora ono hadis ini bener ora roh, ora kok ora ono napa? Ora roh cangkeman roh. Cangkeman wis meneng nek roh iku meneng. Ya jadi beda. Lah mergo dunya iku ana secara nazaril aini tentu nabi wujud ba'da Adam, ba'da Syekh, ba'da Musa, ba'da Isa. Tapi secara hakikat Nur Muhammad itu wujud qabla nabiyina Adam alaihi salam. Ya bang ini kalau misalnya kan tulisan Alhamdulillahil qawil walid kan tulisan. Terus ketika kamu ingin bikin tulisan ini mau tidak mau kan bikin kertas dulu. Bikin kertas dulu itu harus nanti pohon dulu. Akhirnya kertas sampai pohon di sini. Pohon kan. Tapi sebetulnya tujuan utama kamu bayangno jadi kertas terus kamu tulisi Alhamdulillah qawil walid. Berarti ini kan mahalun nazarika yang jadi pusat perhatian kamu itu yang mau nulis itu. Meskipun mukadimahnya harus bikin pohon, dicetak kertas baru nulis. Berarti itu wujud secara hayah wis wujud. Mergo kowe wis bayangno nanti ada tulisan yang berbunyi Alhamdulillahil qawil walid. Nah Allah kira-kira yang ngono lah meskipun itu laisa kami selidi seon tapi sebab bayangno dari awal hubungannya Allah ya kekasih sitok iku sing jenenge Muhammad. Tapi sebelum itu kan harus dibikin mukadimahnya. Bumine digawe, engko manggon dinar tak kene bumi. Umat-umat sing bidol ngene iki digawe kok piye nek sing nak nabi iso nyafaati nek ra gawe bulet-bulet terus kanggo apa syafaate. Kuwitin lah bulet-bulet. Iki kira-kira ngono wis pikir-pikir dhewe, pokoke ngono lah. Nak ora paham banget ora. Bengak-bengok nak mulu dan ra paham. Ya tapi mau wis ora paham ra bengak. Paling gak kan didelok nabi kado, wah semangat. Ayo masalah ora paham terus ngomong mbek ngantuk maca kan wis ora paham ra semangat kan lumayan untuk nilai apa? Semangat. Jadi men takoki malaikat, penyanyi dangdut semangat. Kowe maca maulid kok gak semangat? Semangat ngawur. Takoki malaikat kan semangat. Nah, paling gak kan lumayan apa? Lumayan. Syukur-syukur ya semangat ya paham. Tapi ora tak dadi santri dadi kiai napa apa? Ya jadi jenis apa? Jadi eling-eling ya dalam semua ulumul Quran atau ulumul tafsir kok edai sitok. Nak Allah ngendikan iku mesti ana fi nazaril aini. Nak gak ngono wong sak donya kafir kabeh. Lha ora kafir piye? Misale ki nyifati Allah ngene, alimul ghaibi zat sing mirsani barang ra ketok. Coba ghaibun binisbat ilaina apa ilallah? Ilaina. Di depan Allah enggak ada barang ghaib. Uta kandhane kok angel. Lan ngaji dong ora tau ngaji do kecangkeman. Ya misalnya Allah bersifati alimul ghaibi zat sing pirsa barang ra ketok. Terus barang ra ketok binisbat ilallah ya kafir Allah kok muni ra ketok. Indah wa gak ana barang ghaib. Indah wa zahir kabeh. Mar'iyun kabeh, ma'lumun kabeh. Tapi ana istilah bil ghaibi binisbat ilaina. Nak swarga neraka iku barang ghaib binisbat ilaina karena kita tidak melihat surga neraka. Tapi binisbat ilallah ya maujud, maklum, zahir. Mergo di depan Allah gak ana barang. Mane alladzina yu'minuna bil ghaibi ay binisbat ilaina. Dong lho. Alhamdulillah ya pasanan tenan ya enggak. Paham berapa mau enggak nggih. Niati nyenengno guru. Jadi wong muni paham kemungkinan ada loro. Nak paham tenan ya paham. Nak paham ganjaran nyenengno guru. Dosane bodoh iki. Ora paham kok apa? Nggih. Ya lho, ya pokok pangeran dhewe sing ngitung. Nak muni nggih nyenengno guru, tapi bodoh ni. Nak muni durung paham ku jujur, tapi nyusano guru. Milih ndi? Mending gawe wis nggih. Wong tak istighfar nang gampang. Hubungan dengan Allah itu lebih gampang dibanding kowe, napa?
Kau aku dat sing apian lan cara kaidah fikih atau urusan mbek pangeran timbang urusan Bani Adam. Kok hak wa mabniun alal musamaha. Allah iku urusan mbek wong digawe gampang. Ini urusan mbek wong wah ribet to. Buakhil ribet. Kamane kowe kodok iku pangeran jali sepuro gampang. Nek nggo duwe kancamu dhisik akrab lah kok wis ora cocok. Eling. Ribet hak adami lho ribet. Ya ada di mana cara wong soleh-soleh atau urusan dek pangeran timbang urusan dek banyak. Mana cari Sufyan Ats-Tsauri. Ono wong desa ditakoki. Wong desa iku sing madzhab Sufyan Ats-Tsauri. Kula termasuk pengagum Sufyan Ats-Tsauri. Ono desa takok kanjeng Nabi, ya Rasulullah. Jemben nak sing kula mati sing ngisap sinten. Kanjeng Nabi ono lugu. Allah. Baguslah kalau Allah. Terus wong mulai walai santai mulai. Terus diceluk Nabi. Betul rene nah. Kok muni bagus sih. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Pasti nanti ketika ngisap ya baik-baik saja. Lah anak sing ngisap polisi utawa raja bingung lho. Menungso ribet. Kan Nabi akhirnya Fatihah hadal Arab. Jebule pinter jebule. Dari selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Allah ora tahu tak gaji, ora tahu tak kei dhuwit, Allah ora tahu tak tulungi, gitu selama ini nulungi aku. Jadi Allah selama ini hubungannya saya dengan saya baik-baik saja. Pasti nanti juga baik-baik saja. Iya. Jadi kan tidak ya Rasulullah jimen aku mati sing ngisap sapa? Allah. Baguslah. Mulai santai. Kanan setelah Nabi. Betul. Iya maksud itu. Selama ini Allah hubungan saya baik. Lalu ada majikan boleh wangi ke kerja, boleh wangi loyal kadang dipecat. Jajal kita ngewangi Allah apa? Selama ini kita memang Allah. Melok napa aras. Ayo. Melorokan ketika Allah gawe aras kan yo. Ayo jajal kita tahu melorokan bangun langit kan yo. Terus kowe nentong agama yo ora. Yo ketika imangan, jika ngombe, yo jika khayal. Bayangno di bojo ayu, bayangno urip sakinah mawaddah rahmah. Wajar kamu kontribusinya apa coba? Kontribusi kamu terhadap Allah apa? Nggak ada kan? Anak merusak iyo. Oh boleh dipangan loh. Ya tak malah ini bener Arabi mau. Bagus lah ya Rasulullah kalau yang ngisap Allah. Lulus bareng wis. Nabi ku penasaran. Iya kamu. Soalnya. Betul ya ini. Maksudnya dia maksudnya. Terang. Selama ini hubungan saya dengan Allah itu baik-baik. Pasti nanti juga baik-baik saja. Ya ikut notaya mazhab. Ada mazhabul Arabi ya. Ada mazhab. Tapi semua ulama ngikuti mazhab itu. Termasuk Sufyan apa? Ats-Tsauri. Masyhur ngendikan Sufyan Ats-Tsauri. Wallahi saya tidak senang kalau yang hisab saya nanti orang tua saya. Kenapa? Wong tua aku kadang cek ngaudit aduk mengira yakin ada. Wong tuamu narasi mangkel, podokno suwi-suwi jebule gak hafid. Kadang cek mudah-mudah loh. Gunane apa tak pondok 6 tahun coba dadi ngene. Awak ana mudah-mudah kowe. Lah kok wong mudah-mudah piye? Wong person aku bakal gak hafid. Jadi orang lagi udah kan, wis besok masuk ke 10 tahun ilmu motor kene tok, tapi besok. Tapi nak wong tuamu kan harus dikhayal loh. Mondok 6 tahun jadi khotib, wah munggah mimbar, terus laris pidato kan dikhayal. Jebule mulai menjaga kan. Terus ngono bangkrut toh. Wah mesti mudat-mudat nyanyi mesti apa? Nyanyi. Dan Allah gak ngarah. Kenapa gak ngarah? Mereka kue gagal ya orang rugane Allah. Jadi santai wae Allah. Malah kue goblok ya pancen tak tulis ngono itu siap. Sesuai rencana oh. Sesuai rencana. Jadi kue pinter Allah ya gak goblok ya ora kaget santai wae Allah. Santai. Ya wis ayo wis seneng kisah apa tuh siap tuamu. Siap Allah. Lewat malaikat apa langsung? Sing ora tak kandhano tak laporno. Ada di suai sing syukur napa sing syukur suai pangeran kala kan dari sapa wa ta'ala mukhon ing sumsum nggih manane moh sumsum wa asman dalung nggih wa adudan niku iki lho adut ya wong Arab nak darani kene iki napa adut apa kok wong Arab nak darani kene iki zira nek mulai mriki niku adut wa urukon lan pira-pira napa otot walahman daging wa jildanku lit wa sa'ronan rambut. Wis iku lafat-lafat sing nggo nunjukno senenge ning pangeran. Binas den kelan susunan mutalifin kang serah si mutaraki ben kang saling menyusun.
Jadi gambarnya semua itu dibikin dengan susunan sedemikian rupa. Soalnya kabeh iku indah. Kabeh iku indah. Ya kira sembarang nak cara kiai nak merokok itu caranya. Bayang no misalnya romo matut muga nak udan gitu nah. Dalam saling pun dalam bayang no. Iya bayang no nak romo matut. Wah nak udan no. Saya ambil bayang no lu ya sop. Orang pengira dia macam ni. Sorry wes didesain dan temur malah dibayang no kana. So nganggur ribet lah. Memain sangen banyu dafikin kang dafik mana nih banyu mani bahasa Arab memain dafik semetune ra iso langsung ya kru kang metu apa mak mimpi antarane iko wataro ni antarane napa sulammu punggung wataro ibilan tulang iga la ilaha illallah ta'ala karimud dat sing apian yes wa anane karim apian lomo jenenge karim bahasa kang gelar sapa Allah li khalqi mari makhluk Allah bisa to karomihi ing gelaran-gelaran sifat lomane Allah wal mawahibi lan peparing Allah. Wis mau. Selama ini kowe kan gak tau ngewangi Allah gawe aras, gawe langit, tetep digawe duwe. Lah nek manusa gelem ngekeki kowe ngenteni kowe dipekerjakan. Bojomu seneng kowe ngenteni kowe nurut. Kowe sayang bojomu ngenteni nurut ribet kan syarat. Napa? Wong tuamu yang ngono gayane ngrumat kowe, sampeyan wis tuwek yo ngrumat kowe ribet. Wah, hubungan mbek makhluk iku ribet. Tapi Allah karimun baca tali khalqihi bisa pokaromihi wal mawahib. Hubungannya selalu memberi. Yes. Wa yut'imu wala yut'am. Adanya ngasih makan, padahal Allah sendiri tidak butuh dikasih makan. Wah, hubungannya Allah dengan kita itu Allah memberi. Hubungannya kita apa? Menerima. Ngono syukur ora iso sang geblek-gebleke wong ora iso syukur. Puluhan tahun jika Indonesia sejahtera, ngono musibah dilene musibah ini gak fair, apa? Gak fair. Tetap menikmati Allah akbar jauh lebih besar dan lebih banyak. Yang jilu turun sapa wa ta'ala fi kulli lailatin maring ing dalam saben-saben wengi sila sama dunya maring langit dunya wa yunadilan undang-undang sapa wa ta'ala hal mustaghfirin hal minta izin. Jadi bengi jam 2:30 Allah turun. Sapa ge pengumuman, sapa sing gelem istighfar, sapa sing gelem tobat, mau terus ditinggal turu misal kipas angin. Tak ana wong tenan. Hal min sore iki ngono apa ora piye. Santai wae. La tadurruhu maksiatukum wala tanfa'uhu ta'atukum. Maksiat ya ora piye-piye, ge taat ya ora piye-piye. Manjen Allah iku Al-Qayyum dat yang berdiri sen. Cuma dia nemene dikon istighfar malah tinggal ngoro, cek nemene. Tapi untungnya Allah Rahman, ini kok ya apa-apa. Ini masyhur anekdot yang Madura itu masyhur. Ana kiai, santrine udah biasa kodok subuh, padahal yo krungu adzan apa? Krungu adzan. Terus bareng kiai ini ning pondok dehem, santrine langsung salat kabeh. Kiai ini mau ngamuk. Kamu itu santri apa? Ketika Allah yang manggil enggak langsung bangun, ketika saya yang makhluk manggil langsung bangun. Harusnya ketika dipanggil Allah itu langsung. Tapi saya yang makhluk malah kamu takut. Kalau sama Allah biasa. Sebenarnya santri ini jawab jujur. Karena Allah lebih baik dibanding Pak Yai. Iya santri ini jujur. Karena Allah lebih baik dibanding Pak Yai. Nah untungnya santri pas ditanya ini, Pak Yai ini didolani Kiai ini. Didolani master suhu nih. Terus dikandani Kiai ini. Yo nah itu bener santrimu. Oh, nah itu benar santrimu. Kami itu santri apa? Dipanggil Allah enggak langsung jumrega, enggak langsung bangun. Tapi nak aku sing buka langsung bangun. Kenapa ya? Harusnya kamu lebih takut Allah ketimbang Pak Kiai. Jadi santri ini santri karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai. Hebat. Sing cerita kok aja Madura. Ya piye Madura sing insaf itu. Terus dari untungnya dia ini mau pas anak suhu nih, jadi rawani ngamuk santri. Wah, nah itu bener santrimu. Terus dari kiai suhu nih, santrimu itu soleh boleh salim. Serius betul. Kita yang ngono. Urusan bagi kiai itu ribet timbang urusan bagi Allah Subhanahu wa taala. Allah itu apian. Gak ribet apa? Allah itu apian gak ribet. Karena Allah lebih baik ketimbang Pak Yai. Dia kira wajib mata itu wajib. Kalau Kiai berkaji Nabi, wong lu gampang berkaji Nabi. Kalau Kiai misalnya ini, Pak Yai saya sering dosa, apa dapat syafaat Nabi? Mesti ngamuk. Oh, serah mungkin. Tinggal kaji Nabi langsung. Malah orang harapan.
Karena kanjeng Nabi bil mukminina raufur rahim. Jadi tetap lebih gampang urusan Nabi dibanding kiai. Yakin harus yakin. Cuma masalahnya kayak kedaftar orang, dengan kelakuan ini kedaftar jadi umat itu orang. Jadi nggak didaftar, nono didaftar. Alhasil kita bentaba mahabbah yang Allah bin Nabi Rasul lewat moco hal-hal seperti ini, ya lewat moco hal-hal seperti ini. Fala ra'aital khuddam hal min tali fi hajatin. Ana tawon sing golek hajat, fauni la mongko ngeke ingsun sangka kata ana la yunilu napa ana la yunilu berhubung ingsun unilu napa unilu. Terus fa'in fa'li sabab. Nah, fa sabab termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Jadi fa jawab itu termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Mulane ana la yunilu berhubung ingsun unilu. Berhubung nasab napa fa'unila. Mongko ngekekno ingsun ing wong al-matalib ing sing digoleki. Kalau rakyat tamu kon lamun ningali sira al-khuddam ing pira-pira pelayan kiaman halis sing ngadeg alal akdam ngatasi pira-pira dramaan. Akeh wong saleh-saleh sing bengi-bengi ngadeg tenan salat waktu jadu bidumu isawakit. Wis ngadeg posisi nangis. Jadi lomo mesti air matanya diberikan untuk nangisi dosanya. Wal qoma bena nadim wa ta'ib wono sing nangisi dosane ora sing tobat wa khaifun li nafsi yu'atib ada yang menyalahkan dirinya sendiri yu'atibu modo wa abike minadzunubi ilaihi harib ono sing lari dari dosa. Sakjane wong saleh ngono iku, paham maksude ora terus turu misal dipasangin paham. Tapi nek niatum turu dipasangin nikmati rahmate Allah, semoga disepuro pengenan. Muga-muga disepuro pengenan. Gusti kula tak istirahat sesuk terus. Terus ora terus mata ngopi. Ajane malaikat tuh seneng ketika Gusti kula turu, tapi niate ben sesuk terus. Jebule tangi turu ngopi. Ngopi yo ngono ben terus semangat. Sebab bareng ngopi jagongane semangat. Aduh, ribet wong-wong amatir ini seribet to. Lah menurut pengenan yo rapi iki, ya kan? Pengenan yo rapi. Lah wong tuamu sing bengak-bengok. Nah, pengiran juga santai wae lho. Selama ini kan baik-baik saja tuh. Nanti 6 tahun gitu dari bodoh santai. Wong tuamu sing geger apa? Karena ndak sebaik Allah. Napa? Wa hakul adami iku mabniun alal musyahah repot. Wa haqqu mabniun alal musamahah. Pengiran iku gampang. Enak, urusan dari pengiran enak. Nanti kalau niku seneng dhewean wis pengiran sowantes. Roh manusa pusing. Pusing. Fala yazaluna mengko ora kisir-kisir sapa wangke fil istighfar ing dalem istighfar hatta yakufa sehingga dadi nyegah apa kafun nahar ya penyegahan warina duyul hoyahid ing akhire pira-pira kelalian hoyahid mahibah manane barang sing lali maksudnya mereka selalu istighfar sampai terhentikan oleh adanya siang wong bahasa faswae napa hatta yakufa kafun nahari duyul jama'i zailun ku akhirus sa mulane kados sarong ngeten iki sing ngisor jenenge zailun apa mergo akhirus sa jenenge apa zail mulane bahasa Arab catatan kaki mudayyal napa mudayyal mergo di paling bawah napa di paling bawah jadi mereka mengakhiri istighfar karena sudah siang. Saya uduna mengko bali sapa wong akeh fakot fazu hale teman-teman untuk sapa akeh bila masuki kelan barang sing digoleki karena semalaman istighfar ketika pagi sudah mendapatkan apa yang dicari. Misalnya si istighfar ya hasil di sepuro pangeran, sing kepengin tujuan ya hasil tujuane disemadani pangeran. Mergo dekne donga di saat ijabah. Mergo dekne donga di saat ijabah yaiku idza baqiya sulusul lailil akhir. Wa atrokulan metu sapa ngakiri dal mahbub ing ridone dat sing disenengi. Walam ya utahadun nan ora bali sapa hatinal qami wa khaibun iku wong sing tuna. Ndak seorang pun yang melakukan itu kemudian dia kembali dalam keadaan rugi. Mergo Allah bakal memberi kerugian pada orang yang seperti itu. La ilaha illallah. Muga barokah ngaji ono sing lakoni. Lakoni lho cung pisan-pisan. Wis ora misale orang bedino pisan-pisan. Paling gak iku tau nglakoni terus ben ketemu malaikat. Tahu nglakoni. Nate ngawur dadi. Penggiro pisan tapi tahu lah. Ora tau dadi ribet ya lho. Sang-sang nglawan bisane berkara kere mesti ra berkara istighfar niate no. Kere utange akeh terus eling pangeran. Asline ora niate eling gara-gara kasus akeh. Eling pangeran terus pangeran dilibatno. Asline ora tau eling pangeran. Barang utange akeh terus eling pangeran. Dadi elinge krana utang ta krana Allah. Eling utang terus eling nek ana Allah dilibatno. Kelakuan kok ngono. Padahal ora melok duwe utang. Ribet. Ben rapi ra bayu rapi terus donga Allah dilibatno. Ya Allah istajib doa. Malaikat kabeh di Fatihah nggo
apa wasilah dari malaikat. Aku ora ben rapi sampe kowe. Mulane eling pangeran se dalam keadaan tidak butuh eling pangeran se. Pancen ijazah Nabi asine ngono. Jonggo kowe eling pangeran se dalam keadaan ra buta. Engko nak pas kowe buta Allah eling kowe. Iki ora tau eling Allah. Pas buta lagi. Eling ngono kon mandi biledul terus. Ribet musuh kowe ribet. La ilaha illallah subhanahu wa ta'ala. Mongko mau suci Allah ta'ala. Kelawan mau suci Allah ta'ala. Jadi subhana itu masdar sing fa'id napa amile dibuang usabbihu subhanallah. Mulane subhanallah langsung nasab napa? Fa subhanahu wa lan suci Allah taala min malikin rupane raja utawa apane status kerajaan Allah iku raja sing auja kang mujudna sapa Allah nur nabi ing nure nabine Allah rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi sanging nure Allah. Qabla yahlu kok jenenge gawe sapa Allah Adam ing Adam minatini sanging lemah sifate Adam. Jadi minati ini buatan ta'aluk tentang Nabi Muhammad. Lalu kita tembudi Adam. Mereka nak materi Nabi saking nur. Faham ya? Nak materi Adam minatin. Sing Adam mau minati ini saking tanah Allah jiki kang lengket. Kalau ini tanah liat itu sing lengket. Ya mesti itu kayak manusia kok pasir ya ribet tuh. Ya misalnya kowe mateni ini kok pasir turu ceblok pecah kabeh. Jadi materi mu kok tanah sing apa? Liyan. Mane nek tiba iku ya cek utuh kok pasir hancur kabeh. Mane wa aradalan nentokno sapa nabi. Arada mempertontonkan sapa nabi. Mempertontonkan sapa Allah wa aradalan ngetokno sapa Allah fakhrahu ing keunggulane kanjeng Nabi alal asya. Kelebihannya Nabi ditunjukkan bahwa Nabi Muhammad itu unggul di atas semua hal. Wa qala lan dawuh sapa wa ta'ala ning nure Muhammad hadza utawi iki sayyidul anbiya iku dadi ketuane pira-pira para nabi wa asyallul asfiya lan dadi mulya-mulyane wong pilihan wa akramul habaib lan mulya-mulyane wong sing disayang Allah Subhanahu. Pokoke wae eling-elinge analogi kula nggih. Misalnya saya mau cerita tentang Sunan Bonang. Mau tidak mau kan cerita. Misalnya saya mau bikin buku tentang Sunan. Mau tidak mau kan saya harus cerita Jumadil Kubro datang ke Majapahit. Jumadil Kubro, terus dakwah di Mojokerto, punya anak Ibrahim Asmoro Kondi, terus punya anak Sunan Ampel, terus lagi cerita Sunan Bonang. Padahal min awalil amri saya tidak punya kepentingan batas Jumadil Kubro. Misalnya seperti ini. Sama seperti orang cerita Pak Karno heroiknya, tentu kan harus cerita Indonesia dijajah, datang Belanda, gini-gini. Hari Pak Karno bikin PNI, bikin ini. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan cerita orang Belanda, tapi mau tidak mau kan kalau skenario besar ini memulainya dari kira-kira seperti itu. Artinya sing dilihat Allah itu Nur Muhammad. Tapi mau tidak mau kan Nur ini nanti jadi orang dan harus hidup di bumi. Dibikinlah bumi itu. Paham ya? Paham ya? Jadi tetap bumi ini wujud secara fisik qobla Nabi, tapi hakikatnya wujudat bin Nabi dibuat karena Nabi. Ya kira-kira gitu logikanya. Mohon kalau baca satu sini. Nah, lalu Nur itu siapa? Ya, Nur itu siapa? Ini disebutkan sekilah Adam. Jadi kalau nanti dimaknani utuh kalian Mbah Mun. Kalau ngaji berjanji kan tidak gini karena Mbah Mun bacanya juga agak lengkap. Memang beberapa kali terus dimaknani. Alhamdulillah niki kalau insyaallah kepengen mugi malam 14 niku khatam. Misalnya maca kula ra khatam ya mau macane sampean khatam bunga soe iklan apa? Elah. Kila den dawuh salaman ya. Nur itu lalu siapa? Kila den dawuhno pengene. Jadi Allah ada dialog. Apa? Kan sebetulnya ketika Allah bikin Nur Muhammad itu beberapa malaikat itu iskal itu janggal. Makanya ada sesi pertanyaan. Jorandikan ini dunia jurnalistik itu kayak ada sesi apa? Pertanyaannya ini analogi. Tapi ya tetap Allah laisa kamislihi syai'un. Ketika Allah memaklumatkan ada nur sing luar biasa. Kila den ucapno pengene. Huwa Adam, ini pakai tanda tanya. Huwa Adam. Jadi malaikat itu nggih gamane ngeten lah. Malaikat sing bagian panitia penciptaan langit dan bumi itu kan roh bocoran wong dene panitia napa? Jadi malaikat yo perso skenario Tuhan itu ada Adam, ada Ibrahim, ada Musa, ada Isa. Termasuk malaikat yo perso engko akhir zaman ono santri ngaji terus pindah turu sangka omah pindah ning pondok, mondok di bangkon ngare, semua perso kabeh apa. Yo ono sing mondok ben alim, ono sing mondok ben dadi mubalek, ono sing mondok ben jaduk, itu perso kabeh. Ana ra kasil jaduk ya berpura-pura jaduk rambut gondrong itu perso kabeh. Perso kabeh. Lah aku kon lanang ya ora iso nek mate ngono barno terus.
Nah dhisik Gus Maksum niku gondrong mergo jaduk. Nah saiki bendarane jaduk. Gondrong. Dhisik ana wong gondrong dimitosno dipotong gak kena. Paham nggih? Nah saiki ana wong gondrong dimitosno ora kober. Jadi beda rugi ya jenenge rugi karena cara pandang orang beda. Aku eling cilik kula ana wong jaduk iku terkenal rambute ora tedas dipotong. Akhire kaya atus dhisik mitose ngono. Aduse budak sepuro ben jaduk. Ya iki ora pancen males. Rugi wae niru-niru wong dhisik rugi. Amin kula terusno. Jadi sebetulnya malaikat itu tahu. Makanya ketika ada nur yang dibangga-banggakan Allah, itu malaikat takut. Ya Allah, apa itu Adam? Karena malaikat tahu suatu saat ini ada orang bernama Adam Ibrahim. Makanya pertanyaannya sudah menyebut. Jadi makanya ini banyak kata sing mahdzuf ya, banyak kata sing apa? Mahdzuf. Jadi kila den dawuhna maknane dipertanyakan, "Huwa Adam, apakah nur itu Adam?" Huwa Adam. Gua pakai tenan nih, mergi kula riyen ngaji kalian Mbah Mun bab niki. Ya tapi nggih kalian jagungan santai rilek. Sekolah jauh sapa Allah? Adamu ta Nabi Adam bihi sebab Nur Muhammad. Oh, salah rujuk lho. Adamu kala jawab sapa Allah. Adamu ta Adam bihi sebab Nur Muhammad iku unilu ngekei ingsun hu ing Adam alal maratibi ing duru-dure derajat. Ora Adam. Adam dhewe nganti mulya ngono dadi nabi yo baru kaya nur iku. Jawabe pangeran, ora yo Adam. Kila didhawuhna huwa nuhun apakah nur itu no? Kala jawab sapa Allah, nuhun utai nabi Nuh bi sebab Nur Muhammad iku yanju selamat sapa Nuh minal hurafi sanging tenggelam. Wayah liku lan rusak sapa man wong khalafa kang nentang sapa man hu ing Nuh. Cek sing nentang minal ahli cek keluarga wal aqrab lan kerabat. Sing masyhur ya Kanan mbek bojone napa Kanan mbek bojone. Dadi sing takok iki bali lho malaikat iki men takok. Nah mboten Adam napa Nuh? Ora, Nuh dhewe wis slamet ya mergo Nur Muhammad. Paham? Nah mboten ngoten Ibrahim sing takok ya brengkel saja takok. Paham? Dadi wong brengkel iki wong takok wis kulane kuno, macam malaikat nek satu takok iki brengkel. Mbok ora usah takok, langsung takok. Niku sinten lho Gusti Allah. Ora dene lebak-lebak sewa. Sono malaikat ribet, malaikat itu kadang ribet. Malaikat yo makhluk, kadang yo piye pengetahuane kadang yo piye ora pas. Terus ngomong jo kowe kualat nek iso. Lha kok Gusti. Lah awal dia tebak-tebakan Nur ini belum dimaklumatkan namanya siapa. Pokoknya rupa Nur yang spesial loh. Ala Fatil Arsi karena Nur itu sudah kelihatan di sisi aras. Nenggone napa soko-sokone aras. Ya akhirnya malaikat kan penasaran. Gusti, Nur itu sinten? Nah takut sinten tok lan apik ora nebak. Napa niku Adam Gusti? Gak Adam itu baru kaya Nur iku iso mulya. Nah ngoten nak Nuh. Ora Nuh dhewe slamet baru kaya Nur iku. Ya rung dijawab ajenge Nur Muhammad. Nah ngoten Ibrahim. Ka Ibrahim. Mbok takok sing sopan niku sinten lho. Ora menebak lho. Ribet malaikat. Ya ribet menak golekane malaikat sing pokak takok. Pokak takok sopo. Aku rawani golek iki ketemu karena akhirnya tuntas. Nah ulama dikai hak, dari ulama sebenarnya itu nabi untuk swarga, pengiran dikai hak, kon mlaku sih, apa? Mlaku sih. Jadi aku lagi rencana golek iku ribet. Ribet. Kila jen takokno apa ngene, huwa Ibrahim, namboten Nuh. Pertama Adam ya, namboten Adam, mboten Nuh. Berarti niku Ibrahim. Ola dawuh sapa ora ya ora Ibrahim. Ibrahim uti Ibrahim sebab Nur. Ya maksudnya Nur Muhammad, tapi pasti kurang dijawab Muhammad. Berarti rujuk bihi kawan Nur, iku taku mau jadi jumeneng atau jadi eksis apa hujah Ibrahim ala ubadil asnam yang atasnya para penyembah berhala wal kawakib lan para penyembah bintang. Ora ya ora Ibrahim. Aku sik eling bangun antangno ngeten. Ora ya ora Ibrahim. Ibrahim dhewe iso pinter ngono ngalahno debat ambek Namrud ya karo kaya Nur iku. Cek bantai, kila ruwa Musa, nama itu nggak Musa. Jadi, malaikat ngono, dene mesti ini ora usah ngono. Mun Gusti niku sinten mun. Ora gelem takok dene mau menggurui sithik lho maksudnya dene kan. Wah, berarti Musa Gusti kalau jadi dene. Seri. Napa? Sekolah dawuh sapa Allah Musa aku ya anak Musa dulure mesti cek keluarga walakin hada tapi niki habibun sing tak kasih wa Musa kalimu wa mukhad ya anak Musa termasuk member tapi ku dulure gak Musa iki habib banget tak senengi anak Musa kalimu wa mukhad Musa wis biasa tak omongi langsung gak ngendikani langsung
Cek belan kila wa Isa. Nah wonten nggih Isa. Saya lagi nek jelas ono kowe ka ono terus gak mungkin mlebu. Gak mungkin. Kila wa Isa kala dawu sapa wa Isa te Isa iku ibasyiru. Sing ngekeki berita gembira sapa Isa bilan Nur Muhammad. Wa wa dewe nur iki bene dene buatihi ning ngarepe kenabian Isa kal hajib kaya dene hajib kaya dene alif. Lah itu pas Isa itu saat pangeran ngendikan Isa, yora Isa, tapi Isa yang memaklumatkan kalau ada nur itu setelah dia. Paham ya? Jadi kita mirip bahwa benatin buatihi kal hajib. Isa adalah nabi yang akan memaklumatkan pengumuman akan adanya nabi akhir zaman. Maka dengan Isa dekat sekali ibarat ikep ambek wong. Iku jenenge apa? Wa mubasyiram bi rasuli ya'ti min ba'dismuhu Ahmad. Lagi jujur kila Faman mongko te sinten hadal habib te wong sing jenengan seneng ini Al Karim alladzi albasta kang maringi jenengan khullatal waqor ing pakaian hiasan keanggungan wa tawajjah lan ngekeki kuluk panjenengan tawajjah maknane gawe mahkota lho ing iki lan nur ditijani mahabah kan mahkota kewibawaan wal iftikharan kebanggaan sinten nak ngoten niku tiyang niku sinten nur niku sinten wa nasarta lan gelar panjenengan ala rosi ala soid ing pira-pira simbol kehormatan semana asoba yo ikatan kehormatan. Mun Gusti mun nyerah nih, nur niku sinten yang jenengan begitu spesialkan sampai engkau beri mahkota, sampai engkau bangga-banggakan. Mun niku sinten wis mboten nebak nih, mboten nebak. Akhire kala dawuh sapa wa huwa tenderu nabi niku nabi istakhratu kang milih ingsun ing nabi min aymi walid sangka turunan ayin bin oleh. Lah nabi ku ya mutu kamudut sapa abuhu abae nabi wa ummu lan ibune nabi wa yaqulu lan rumah nabi sapa jadduhu mbae nabi. Suma amuhu mongko nuli pamane nabi asyaqiqu Abu Thalib paman kandung. Akhire Allah jawab ora iku ora kabeh. Sing dadi nur mau jenenge nabi sing sangka turunan ayib ning oleh manet iku mbae nabi. Terus sejarah ya nabi abae kabundut ibuke kabundut terus di rumah. Nah, bareng bae kabundut di rumah. Kamane terus di umat kowe sing arep-arep syafaate dan menawa terus nabi. Di umat sing ra jelas ngene sing arep-arep syafaate. Kon citra gelem, kon kiamul lan gelem, tapi tetep arep-arep syafaat. Alhamdulillah cek percaya syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi bener sithik wae. Bener nemen-nemen ya ora bakat sesuai cek. Ya dadi iki cerita niki sanad jadi lepas dari banyak Islam modern, Islam kota. Biasanya kadang-kadang enggak mau menerima konsep Nur Muhammad. Mergo deloke ning alam zahir nak kanjeng Nabi iku duwe bapak, duwe mbah. Oke, kita sepakat secara zahir kanjeng Nabi duwe bapak, duwe mbah, duwe buyut. Iku jenenge dohire napa? Tapi Nabi hakikate Sayyidul Awwalin wal Akhirin karena Nabi itu ada sebelum itu semua amlane ana barang binadzaril aini ana dari hakikat. Itu contoh paling gampang kowe ngarang buku cerita tentang Soekarno misalnya atau cerita tentang Sunan Bonang. Ya atau mengarang buku cerita tentang Mbah Mun. Tujuanmu tentang Mbah Mun. Mau tidak mau kan harus menyebut Mbah Zubair, menyebut Mbah Karim, menyebut masa kecilnya Mbah Mun. Meskipun nanti ujung-ujungnya buku semuanya didesain untuk Mbah Mun. Odo, alam raya ini didesain untuk Kanjeng Nabi. Laula kama khalaqtul aflak. Andai kan tidak ada kamu Muhammad saya tidak menciptakan alam raya. Tapi mau tidak mau kan Nabi bangun di bumi kan. Akhirnya Allah di bumi sih. Tapi tetap Nabi mahalun al-dhurillah. Sing jadi pertimbangan utama. Itu benarnya ono ilmu dohir, ono ilmu hakikat. Yes, itu gunanya pasanan itu. Tapi sebenarnya mau cukup untuk bolak mesti bulan ya. Jadi kena makom orang tua rasa melok rano. Enggak jadi ribet ilmunya rusak. Soalnya sementara orang santenan pokoknya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku gak yakin kita nerangno seperti yang saya maksud. Proses tapi apa? Proses. Nah, lain awing senterang tenanan terus pokoknya mau ngaji keterangan iku ana Nur Muhammad. Lha iku piye? Gila wa Adam. Malah kesane alim bahasa Arab ya. Maksudnya piye mana nih dhewe pokoke ngono. Gila wa Adam. Nah, jadi huwa Adam huwa Adam karena ini bentuk pertama. Sama sih ingat saya pernah ngaji Mbah memang gitu. Huwa Adam huwa Adam. Ayo tunggu gila wa Adam. Nah, gantian. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله قيل هو آدم قال آدم قيل هو آدم لسواقف sekolah قيل هو آدم قال آدم به أنله أعلى المراتب قيل هو نوح
قال نوح به أنتم من الغرق ويهلك من خالفه من الأهل والأقارب. Jadi sana nggih mau diwakafno satu-satu kila huwa adam. Kok ile iku asail napa? Kok ile niku asail penanya terus qala niku mujawib dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala. Makanya bacanya ben ketok paham. Paling kae ibu paham ya. Wae macane kila huwa adam kok napa? Terus qala sen keren napa?